Asline wong Demak apa wong ndi? Mosok. Ora wong Kudus. Demak. Biasanya Kudus ngomong. Ngontrak Kudus. Ngontrakno Kudus. Asline. Demak. Kowe sekolah ora? Sekolah kelas 3. Nang isih sekolah ora? Ijazah. Mosok. Ngapusin. Di sekolah apa dodol? Apa itu? Di sekolah. Oke. Tahu. Pira loro? Hah? 20. Bayar, Ses? Nek telu pira? Tolong Bu. Ora ada diskon. Oke, ora apa-apa, loro wae. Tahu sih. Berarti sijine 10.000 ngono ya. Heeh. 30 ya. Iki muga-muga laris manis ya. Oh, lor ya. Nek jualan iki piye, Dik? Dirimu kemarin. Keliling. Keliling? Iya nek ndi kabeh. Iya. Pati. Nek pati iki keliling laku. Hah? Enggak sama Endi karo Mas e? Oh, kowe mantuk dik mbruh ora? Hah? Pira? Nambah iki dhuwit moh lho Dik, kowe kudune emang nggo toko. Nah. 60 dapat berapa? Oke. Lho, iki nggo sing 20 nggo tuku jajan gelem. Ya. Tumbasnya 3. Nah, iku nganu oke. 20 digo disimpen. Mas. Oke. Tapi tahu bukan? Tahu. Tahunya direview dong. Nggawa siji iki? Nggawa siji. Nggawa siji. Kita akan coba. Siap. Ya, Bu, gak malu, Bu. Yuk hubungi Yopi ya. Nah, bukan apa ya? Bismillah. Oke, mau tahu nih. Hmm. Dek sama Dek namanya Dek? Rahman. Rahman. Jenenge Rahman om. Kelas berapa? 3. Ya. Sekolah ya? Mau. Kira sekolah ya? Tahu apa nih corangannya? Tahu Sumedang. Sumedang. Tahu Rahman. Dek Rahman.